Kaula atas nami Pranoto Beksa ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinara ingkang prayogi, sugeng pepanggihan kalian pagelaran agung seni tayub campur sari Lokananta. Ingkang mijil saking Desa Sumberoto, Kecamatan Donomulyo, Kabupaten Malang. Ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sarjono Krido Buwono. Pilih siang menika makarya sami sesarengan 35 audio sound system. Ugi dipun abadiken Lokananta Entertainment Video Shooting dipun iringi karawitan Lokananta ingkang dipun prakarsai kalian Ca Kamto. Bapak Ibu hadirin sekalian kang kula hormati, kangge miwiti gelar seni tayub ing siang menika, langkung rumiyin kita tampilaken artis-artis waranggana ingkang mijil saking kita Malang saha Blitar. Pramila minggahipun sedaya artis tumuju panggung pagelaran ingkang dipun iringi kalian gending Jula Juli Bedayan. Nuwun matur nuwun.
sego gedhok syukuran sedekah bumi setahun sepisan mesti dileksanani. Mula tak dongakno wargane bisa kalis kelawan lestari gangsar gampang oleh gayuh rejeki. Ojo lali bareng nenuwun marang ngarsane Gusti. Sabar kelawan nrimo monggo cadhong berkah marang sing kuwasa. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidunganku. Sugeng rawuh dumateng tamu sedaya kula aturi pinara ingkang samya pinarak lenggah arak ingkang prasaja kaliyo amreksani kasenian seni tayub campur sari dolor sampun kebanggaan kita mila kang sampun sumebeng kutha lan desa. Tujuane mempertinggi mutu kebudayaan bangsa kang tetep nganggo landasan arak ponco asih. Mulane seni tayub dolor ayo terus dikembangno supaya ora nganti kalah barek budaya moho mulane ajine raga dolor niku teko busana mulane ajine negara arak saka abu jaga namung semanten Bapak Budyono arak kidungan kula bilih wonten lepat nyuwun pangan asa
Hadirin Bapak Ibu undangan ingkang kula hormati. Ugi nuwun sewu dumateng para pinesepuh haji sepuh kasepuh ingkang sampun pinarak lenggah salebetipun terop agung. Ing wedal sonten punika ingkang gajibah dados pranata beksa utawa pelandang. Kula Cak Yono, Cak Gembong, Cak Boking. Sedaya pelandang kalawu ateges dados sesulihipun panjenengan Bapak Kepala Desa Gedhog Wetan ugi sesulihipun para bapak-bapak panitia penyelenggara bersih desa Desa Gedhog Wetan Kecamatan Duren. Saderengipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi para perangkat para panitia ngaturaken matur nembah nuwun sanget dene napa Bapak Ibu ingkang rawuh sedaya tansah ginanjar wilujeng. Oke panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi perangkat nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami mbok bilih anggenipun nyiapaken tempat ugi pasugatan arupi daerah unjuan kirang nuju prana. Oke sedaya nyuwun pangapunten ingkang agung. Bilih panjenengan dipun suwun rawuh wonten kantor Balai Desa Gedhog Wetan ingkang utami panjenengan dipun suwuni doa restu. Anggenipun Bapak Kepala Desa ugi para perangkat para panitia gadah hajat metri bumi utawi sedekah bumi. Mugi-mugi sapunipun sedekah bumi khususipun Gedhog Wetan sageta seger waras kuat slamet kathah rezeki ingkang barokah. Wabile siang menika panjenengan sami dipun libur kalian campur sari tayub lokananta utawi dipun dukung kalian bapak-bapak paguyuban pantai budaya ingkang dipun sepuhi pandinganipun Bapak Yaturi mijil saking Sendang Dulu. Mangke dalu panjenengan dipun hibur kalian pagelaran Ringgit Purwo Ki Dalang saking Malang. Bapak-bapak ingkang kula hormati, kala mangke wonten sampur penghormatan ananging saderengipun sampur penghormatan kula aturaken dumateng Bapak undangan langkung rumiyin ingkang trami sampur penghormatan nomor setunggal kala mangke panjenenganipun Bapak Kepala Desa sesarengan para perangkat ugi para panitia sesepuh saking Gedhog Wetan. Sampunipun mandhapipun sampur penghormatan Bapak Kepala Desa kala mangke kula aturaken para tokoh-tokoh Gedhog Wetan ugi para undangan ingkang sampun rawuh. Sampunipun sampur penghormatan kala mangke langsung kula aturaken arep meja per meja gilir gumantos meja setunggal kalih 3 sekawan ngantos paripuripun pagelaran. Usana madhapipun Ibu-ibu waragana nuju dumateng meja penghormatan ingkang dipun pimpin pramugari saking Malang Selatan Cak Yono Kereng Gending Srebeg Surabaya. Semoga
Iki sampur penghormatan nomor setunggal kelaturaken dumateng Bapak Budi Budiono, Kepala Desa, dipun sarengi Bapak Bambang mantan Kepala Desa Gedok Wetan, Bapak Pardimiso, saya Gedok Bapak Haji Suriman, ugi Bapak Giono Kasun, Bapak Sugi Sayur sing duwe tanggal 24 bulanipun rolas, dipun sarengi Bapak Dirman Talok, Bapak Winardi Sekdes Talok Kabupaten Gedok Wetan, Bapak Suki Seguiman Panitia, Bapak Yaturi Setepuh Paguyuban Pantai Budaya Malang Selatan, Bapak Supenor Jeni, ugi panjenenganipun Bapak Ngadi Belantik. Pramila bapak-bapak ingkang kula sebut asmanipun kasuwun tidak ateng sasana pagelaran rami sampur penghormatan nomor setunggal. Iki wonten usulan panjenenganipun Bapak Maji Belantik katuran tidak ateng sasana pagelaran. Sareng-sareng Bapak Kepala Desa, Bapak mantan Kepala Desa, Bapak perangkat, ugi sesepuh, tokoh terop, Iki nun sewu panjenenganipun Bapak Wijayanto Kasun Mulyoarjo. Semoga nuwun kanthi sanget katuran tidak sasana gelar mendampingi panjenenganipun Bapak Budiono ST selaku Kepala Desa. Monggo. Kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasesa ngurung
grum marang bendara siang ayu pijer ngincangake elis terus tresno sasideman loe becik patenana timbang perpisahan rada kang selesta tarik wangi samudana marang kula warga yara lan putra lewat kencange kalesku wawah landang hatiku Wosling serius aku isih aku ngajeni sulamu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa-apa wae tansah setidaman
Iki nuwun dumateng para bapak pini sepuh, bapak kepala desa, saha sesepuhipun sumangga ingkang sampun ngasta sampur katuran jumeneng.